Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur sumuga tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dening titiwanci dalu menika kula lan panjenengan sedaya taksih linuberan maneka nugraha satmasa ketrawuh angestreni wonten ing pondok pesantren Ora Aji Tundan Kalasan Sleman inggih saperlu hamirsani gumlaring pagelaran Ringgit Purwa dening para kadang saking rukun Dalang Yogyakarta kanthi lampahan Wahyu Sotya Bumi ingkang badhe katindakaken dening 3 dalang lintas generasi. Sholawat sarta salam mugi-ugi tansah rumentau dumateng junjungan agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun. Ingkang satuhu kinurmatan panjenenganipun pangarsa Pondok Pesantren Ora Aji Gus Miftah lan kulawarga ingkang kula hormati para sesepuh dalang Ngayogyakarta Ki Edi Suwanda, Ki Cermosutejo, Ki Margiono, Ki Sudarminto, Ki Gunawan, Ki Sujanto lan sedaya para kanca dalang miwah para pengrawit wiyaga lan waranggana sartanipun para sutresna budaya ingkang titiwanci dalu menika sampun kepareng rawuh wonten ing Pondok Pesantren Ora Aji Tundan Kalasan Sleman Ngayogyakarta Hadiningrat. Murwakani lampahing gati ing dalu menika nun inggih minangka sarana pagelaran ambal warsa kapisan sartanipun syawalan saking rukun Dalang Yogyakarta Rudal Yogyakarta sumangga lampahing pagelaran kawiwitan kanthi ndedonga sesarengan ing pangangkah mugi wiwit saking purwa madya ngantos wasana mangke saking lekas ngantos buntas saged lumampah rancak widodо nir ing sambe kala. Pramila ndedonga kanthi waosan basmalah sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi andayanana dhateng lampahing adicara ing dalu menika. Para sutresna budaya ingkang minulya nun inggih awit saking asmanipun sedaya kadang Panawung Krida nun inggih para kadang panitia saking rukun Dalang Yogyakarta sartanipun saking kulawarga ageng Pondok Pesantren Ora Aji kula ngaturaken pambagya rahayu sugeng rawuh wonten ing Pondok Pesantren Ora Aji ing titiwanci dalu menika nun inggih nedya paring donga pangestu lan ugi amirsani gumlaring pagelaran Ringgit Purwa dening 3 dalang lintas generasi saking rukun Dalang Yogyakarta amethik lampahan Wahyu Sotya Bumi. Rukun Dalang Yogyakarta madeg watawis setahun kapengker wonten ing Balai Budaya Minomartani minangka sarana kangge guyub rukunipun dalang ing Ngayogyakarta lintas generasi wiwit saking ingkang sepuh, dalang wiranem, dalang remaja lan ugi dalang anak semanten ugi tumrap para sutresna budaya pamigatos budaya mliginipun ing jagat pedalangan. Lampahing pagelaran ing dalu menika nun inggih saged sinedya kelampahan awit saking panyengkuyung saking maneka pihak pramila kaaturaken gunging panuwun ingkang sepisanan dhateng Kementerian Kebudayaan Republik Indonesia ingkang ing titiwanci dalu menika mangkih panjenenganipun Menteri Kebudayaan Republik Indonesia nun inggih Bapak Fadlizon kaangkah badhe rawuh paring donga pangestu lan panjurung pamuji dhateng para kanca rukun Dalang Yogyakarta. Gunging panuwun ugi kaaturaken dumateng pangarsaning Pondok Pesantren Ora Aji Gus Miftah lan kulawarga sartanipun sedaya para santri ingkang dedhepok wonten ing Pondok Pesantren Ora Aji. Gunging panuwun ugi kaaturaken dumateng para kanca ingkang titiwanci menika sampun kepareng paring panyengkuyung wujud menapa kemawon kalebet
para kanca saking live streaming ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboko setunggal sartanipun para kanca wiyaga, para kanca waranggana ing sampun paring panyengkuyup. Bapak Ibu, para kadang sutresna budaya ingkang minulya, ing sakmangke sumangga keparenga pinarak lenggah amirsani pagelaran menika ngantos paripurna ingkang badhe dipun salirani dening 3 dalang. Kepareng kula badhe ngaturaken ingkang sepisanan nunjih panjenenganipun Ki Edi Suwanda minangka sesepuh dalang wonten ing Ngayogyakarta, Ki Utara Wijayanto minangka inisiator saking Rukun Dalang Yogyakarta, Ki Sutejo, Ki Margiono, Ki Sudarminto, Ki Gunawan Kuntowibisono, Ki Sukesno, Ki Sujanto, Ki Sri Mulyono, Ki Gondo Suharno, Ki Catur Kuncoro, Ki Anom Sucondro, Ki Geter Pramuji Widodo, Ki Nanang Hadi Sugito, Ki Agus Hadi Sugito, Ki Bambang Wiji Nugroho, Ki Singgih Nurjono, Ki Aneng Kiswantoro, Ki Sulis Priyanto, Ki Surono Purbo Carito, Ki Kiswan Dwi Nawaika, Ki Fani Rikiansah, Ki Bayu Gupito, Ki Risangaji Putra, Ki Naung Sunu, Ki Rendi Ratnanto, Ki Brendi Narindra, Ki Yusuf Ansor, Ki Bagas Aditya Prastyo, Ki Zaki Kaditama, Ki Branjang Pamati, Ki Gading Pawukir lan Adimas Albi Ersani. 3 dalang ingkang badhe ambabar lampahan kanthi estafet nunggih lampahan Wahyu Sutya Bumi. Para sutresna budaya sugeng hamirsani pinarak lenggah kanthi prayogi gumlaring pagelaran Ringgit Purwa dening Rukun Dalang Yogyakarta lampahan Wahyu Setya Bumi. Sugeng hamirsani, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sowan kondhang yen to Raden Janaka kuwi pancen bagus kliwat. Raden, rinten panantaraning dalu kula tansah wewayangan dhateng Paduka Raden. Kersa Paduka kula suwitani nggih Raden. Raden Janaka. Duh Rama tingalana marama tobat. Angger mesem kok nang dadaku kene kok rasane nyas-nyasan lho. Namung kok benten kalian priya sanesipun. Priya menika kathahipun ya dipun esemi kalian wanita menika terus gogrok atine. Kula menika kirang menapa Raden, kula menika inggih sampun ayu. Kowe sapa? Kula pun Gerdaningsih. Kowe pancen ayu, mung bae Janaka ora iso tresna kelawan sliramu. Napa kula kirang ayu napa dos pundi? Ayumu ayu, mung bae bokongmu rada tepos. Aku ora keduga nampa tresnamu Gerdaningsih. Raden, kula swita nggih Raden. Dateng Kori Tresna Paduka dateng kula nggih Raden. Gerdaningsih, wonten jampuh. Pancene tresna kuwi suci. Mung bae tresna kang suci mau ora kena rinuda peksa rasane, kudu merentul saka sanubari. Mula aja dadi laraning atimu. Yen to aku ora kuwawa nampa tresnamu Gerdaningsih. Raden, kersa nggih Raden. Gerdaningsih, culna astaku. Raden, kersa nggih Raden. Ora. Raden, ora. Gerdaningsih semingkira.
Nararayombak srusudira pamo sang mangrempak suranggang para kita umangsa Ong Tedang Kala Rudra Mas Patik Raja Dewa muga Gusti ngayomana marang aku Nora mengkotoe adikku Gorotaningkung la dalaya kakang Gorotaningkang sembah bektiku katuraya kakang ya Gorotaningkung kowe ngaturake sembah marang pun kakang ndak tampa sembahku ora luwet pangestuku diage sira tampani adik wong bagus Gorotaningkung iya kakang tak tampa tangan loro dadi cimat ya kakang iya mara prayoga anggon mulungguh Yayi Gorotaningkung kaya wis ora kurang prayoga kakang adik wong wadon setinik sing moblong Yayi Gorotaningsih Kakang Prabu apa kakang miji adimu aku kakang iya padha becik saprapamu Yayi pangestune kakang ora ana swiji apa sowanku kakang aku ngaturke bektiku konjaya kakang iya Yayi Gorotaningsih kowe ngaturke pangabekti ndak tampa mara prayoga ranggon mulungguh wong ayu ngestoke jawe pedu kok kakang ya dina iki aku ora bakal ngrembug bab tata kaprajan negara nanging dina iki kang bakal tak rembug sabab apa Gorotaningkung adimu Gorotaningsih walatane ora kaya adat saben sajak ngemu wigati kang bakal diaturake kowe mikir apa Gorotaningsih kakang piye aku tak matur ning aja dadi dukane kakang ya iya diake ndang matura satemene aku iki gandrung lawan priya lho kakang kowe gandrung kelawan priya iya aja diguyu aku isin lho kakang Gorotaningkung apa kakang kepiye rasane wong gandrung karawan wong lanang yen kowe gandrung karo wong wadon rasamu piye teng sledut ana tembung teng sledut kuwi apa sing tok rasake gandrung kuwi gandrung sing kepiye to Yayi ngene lho kakang Gorotaningkung rina kelawan wengi aku yen to
ngunjuk ora krasa seger nggonku mangan ya ora krasa enak. Ing ngono mung popojo ing mripat kuwi gawang-gawang kalawan priya mau sing dadi jamaning atiku Kakang. Wis to pokoke ora iso lali. Apa-apa ora penak, turu ya ora iso angles lho Kakang. Kakang Gurdaning Kang. Piye? Apa ya kene ditekoni wae. Wong lanang endi sing dadi gegantilane atine awak utawa adine awake dhewe si Gurdaning iki Kakang? Iya, pancen bener. Adine awake dhewe mung suwiji kang mijil wadon. Mula kang saka ki mur tak purbane si Gurdaning sih. Gurdaning sih yen kowe gandrung kelawan salah sawijining priya. Para gage priya kuwi anak satriya, anak pendhita, apa anak ratu, blaka marang pun Kakang wong ayu. Kakang, priya sing tak tresnani mau ora mung sembaranganing priya lho Kakang, nanging satriya ingkang wis kawentar saindenging jagat. Wis kawentar saindenging jagat. Kowe syukur mangayu bagya sebab pangidam-idamku lawan pangidam-idamane Gurdaning Kung. Yen pancen kowe kudu jatuh krama kelawan priya kudu sing sebabak, aja nganti priya sing ora sebabak marang si Adi. Iya Kakang, aku tak matur blaka ya Kakang. Priya sing dadi damaning atiku ora ana liya meneh ya Kakang. Mung satriya Pandhawa, satriya Madukara. Jenenge Raden Janaka Kakang. Wah, ladalah. Sing jenenge Raden Janaka satriya Madukara. Iya Kakang ke Wah, bagus banget lho Kakang. Wah. Tenan lho negarane awake dhewe rene sing padha bagus banget lho Kakang. Ati aku bingung kaya ngene Kakang. Aku anggere dandan nganti kleru. Livenan nganti nang bathuk barang lho. Aku kedanan Raden Janaka Kakang. Kandeng Kakang kuwi sedulurku tuwa aku didhawuhke ya Kakang. Becike piye iki Kakang? Ya, kandeng Kanjeng Rama wis seda wis ana ngayunan. Mula kang dadi tanggung jawabe kuwi pun Kakang kang bakal ngebon-bon esuk anyet Jawa sore. Kuwi tenan apa ora Kakang? Iya. Tenan Kakang, aku arep dijawab malah dalah senenge atiku Kakang. Kakang Gurdaning Kang lawan adiku Gurdaning sih. Iya piye? Pancen awake dhewe wis saguh bakal ndhaupake adine awake dhewe si Gurdaning sih. Iya. Nanging ana ngendi kudu goleki papane si Janaka kuwi? Iya. Yen aku krungu tembang rawat-rawat mbok bakul sinambiwara. Iya. Ngiras pantes karo pun esuk anyet Jawa sore. Ya kuwi rarap awun tegese nyuwun rabi. Ayo awake dhewe padha mbudidaya aja nganti awat adine dhewe Gurdaning sih cabar anggone palakrama karo Janaka. Ngaturake panuwun ya Kakang. Iki ana pawadan sing kudu dilakoni. Pawadan sing kepiye? Ya. Yen krungu kabar kuwi Janaka wong Pandhawa. Mongko wong Pandhawa kuwi nggon-nggone kedung-kedunging wahyu. Saben-saben dewa ngudhunake wahyu sing nampa mesti wong Pandhawa. Mula kang saka iku kanggo golek pawadan, goleki Janaka dimben bisa ketemu. Awake dhewe kudu bebantu marang wong-wong Ngastina, ngerti? Oh iya, ngerti. Kersane Kakang Prabu. Ya. Mula kang saka iku aja kesuwen. Gurdaning Kung lan kowe Gurdaning sih ayo padha sowan ana negara Ngastina.
bantu marang wong Astina ben entuk wahyu jarene dewa bakal ngudhunake wahyu ya kuwi wahyu Satya Bumi wis krungu Tru Derek sakersane Kakang Prabu aku wis ngerti wahyu Satya Bumi kuwi gaweane sapa gaweane Togok iki mengko ana togoke apa ora to Kakang yen ana togoke aku mau diworke karo togok lho ora aku wis trauma campur togok iya Gurtaningsih mara nyandang lan nganggo sing endah sarwa endah dimen yen ketemu Raden Janaka lang bisa langsung kepencut marang kowe Gurtaningsih tak estoke jawuhmu Kakang aja kesuwen hayo padha berungkat gimpul tumuju marang negara Ngastina aja nganti ana sing keri yo tak derekke Kakang Gurtaning Kang
tinon ning pasir akan sono maneka warna puspiteng udyono nyang panjerah sarwarukma renggeng manik Narawata Paman Haryo ampun dadosaken rujitaning Wardaya Pekenira manira biji mangarsi Paman Haryo Trigantalpati kawula non dahat mangringga murda dupi nampi sabda pangandika dalem ingkang sinuwun lumentah ingkang bapa pun poso jenar sabda pangandika dalem kula pundi dadosa jimat andayana daya kasantosanipun ingkang bapa pun poso jenar ingkang menika sinuwun kepareng ingkang bapa nyaosaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk sahandaping pepodo kawula no inggih sinuwun nggih manira tampi Pekenira diprayogi lenggah wenten ngarsa manira Paman Haryo Suman kawula non kados boten kirang setunggal menapa sinuwun wonten ngersanipun Eyang Resi Wara Bisma nadyan katalumpen boten asung pakurmatan keparenga ingkang wayah ngaturaken pambagya pana krambi rawuh wonten negari Ngastina banget panarimaku Putu Prabu dene panjenengane Putu Prabu asung pambagya marang pisuwanipun kaki antuk pangayomaning Bathara ora ana sambe kala pratanipun kaki ing ngetal kondonggir ula luwih puja brataku katurana ngersane Putu Prabu Duryudana Putu Prabu Duryudana kapundi ing mestaka rumeketing Wardaya sumrambao dumateng para kadang Kurawa tansah pinaring ana ayom ayem tata titi tentrem Eyang Resi Wara Bisma sumangga kasekecakna lenggah langkung rumiyin kaya ora kurang sawiyut siapa pisuwanipun kaki ana ngersane Putu Prabu Duryudana Bapa saka 5 nuwun dereng dangu lenggah swawi kapara ngarsa Bapa Panembahan Durna
kucuk monyor-monyor gamono pula. Hela hela. Anak Prabu nampi sih paduka ingkang bapa. Marak sowan wonten ing nagari Ngastina menika sehat wal afiat. Wonten ing pondok Oraji menika. Ingkang bapa ngaturaken ingkang bapa ngaturaken wonten ngarsa paduka anak Angger Prabu Sayudana. Anak nan. Nggih. Menapa mboten badhe mejang manira Bapa Durna? Ah, mboten. Mangke kalawu kalian Gus Miftah kalian Gus Tara. Pun kula namung nderek mawon ngersanipun para Gus-gus menika. Kula dipun dapuk Pendhita Durna nggih purun, dipun dapuk prajurit nggih purun, ananipun kula namung bekti wonten ngarsanipun Angger Prabu Sayudana. Nan. Nggih, Bapa Durna. Nggih, mekaten. Nadyan Dimas Dursasana diprayogake lungguh ning ngersanipun Kakang. Ngestoaken dawuh Koko Prabu. Sampun boten kirang prayogi. Sibuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Non. Ora nyaoske bekti utawa sembah marang pun Kakang. Lali Diapurmu. Mula apa ki gatekke marang wong tuwa sing genep aturane ning ngersane wong tuwa. Inggih, ngestoaken dawuh Koko Prabu. Nyun pangapunten wangsul wonten ngersanipun Rama Resi Wara Bisma Twin sedayanipun ingkang lenggah wonten setinggil binaturata negari Ngastina. Sampun ngantos sinwuraos bilih kula kiranging tata krami wonten ngersanipun Eyang Resi Bisma. Menapa ingkang dadosaken wigatining pananggilan dinten menika Eyang Bisma? Gongilahing mangestu nama sidam sekaring bawana langgeng Putu Prabu. Nggih. Marmane pun kaki sinengka daya-daya suwanana ngersane Putu Prabu Duryudana awit ndak wis padake kanthi pandulu kajaba panduluning netra uga panduluning rasa. Semune negara Ngastina kaya mengku widati katitik ing panduluku negara Ngastina kaya surem cahyane pandugakuranana liya kejaba mung Putu Prabu ingkang darbe penggalian durung kawiyos. Mula kang saka iku aja nganti kalingganata lan kelantur lamun kedadian kaya iki daya-daya Putu Prabu enggal medhar sabda pupung kelenggan iki ana ing Paseban Agung. Lamun to sabdane Putu Prabu bisa dimidhangetake kabeh para kadang sentana miang para kawula enggal wedharna ewa semono. Lamun to ingkang dadi bebundelaning ati Putu Prabu ra bisa dimidhangetaken dening sedengah. Lamun to cukup pun kaki ingkang bisa midhangetake lan dikeparengake nampa ingkang dadi gegayuhane Putu Prabu. Ayo pun kaki ora kabutan tak derekake manjing ana ing Datulaya pinanggya catur netra apa ing dadi wigatine Putu Prabu Duryudana. Mengkono nggih. Matur sembah nuwun. Ingkang saestunipun ingkang wayah nyumpena ing dinten Hanggara Kasih wanci dalu
gumlewang ing wayah utawi sampun tinemtu bilih menika impen manjing dhateng Sasmita negari Ngastina saged kuncara Hanjayeng bawana ning menawi saged kadungan musti kaning jagat ingkang sinebat Wahyu Satya Bumi yang mbok bilih Kanjeng Hyang sampun wuninga ing pundi papanipun syarat sarana menapa ingkang kedah tinempuk dening ingkang wayah menapa malih Bapa Panembahan Durna mbok bilih wonten kawruh utawi wewarah ingkang kedah kula tampi rikalgan menika sumangga Hyang Bisma kados pundi Putu Prabu Duryudana wiwit kuna makuna lamun ana sedengah nyebut babagan wahyu iku saka Pandugaku manjing dadi pangucap amarga lamun wahyu iku nyata-nyata wahyu ora bisa didulu srana netra nanging iku mung bisa didulu srana cipta mula kang saka iku pangandikane Putu Prabu Lamunta negara Ngastina bakal lono lamun ta negara Ngastina kedunungan wahyu Satya Bumi miturut pamunipun kaki sejatine wahyu mono iku mujudake katentreman ya Putu Prabu nggih matur sembah nuwun nadyan Bapa Durna kula suwun tan ketang klungsu udu usung lumbung bab ing pundi dununging wahyu Satya Bumi Bapa Durna godhog plekuduk manyar-manyar selikur dina hawala Anak Prabu leres menapa dipun ngendikaken Sang Mahatma Resiwara Bisma menika. Wahyu menika temtunipun badhe cumandhak wonten ing negari Ngesti menika ing samangke badhe damel tentrem. Kula condong kalian pengedikan Sang Mahatma Resiwara Bisma. Monggo ing semangke sareng-sareng anak Prabu Sang Mahatma Resiwara Bisma wiwah kula monggo ing salangjenipun dipun penggalih dos pundi sanipun wahyu sageta kacepeng ampun ngantos janji lakon menapa janji jaman menapa anak Prabu sak keluarga menawi badhe nggadahi ngupadi wahyu gagal total menika. Mekaten anak Prabu kasiliring samirana manempuh pasewan Pandhawa Nara Nararya katekaping swandana tandhek randha tarambaya sumahaping prawadya bala sikep siaga siagane ngayuda
ning kaya banyu neng kaya watu taripan durat datan kersa nguruk meng daya Narendra Ngastina miwah para ingkang sowan katrenjo gegering jaba piyak ngarsa tangkeping wuri tambuh yen ana caraka ingkang prapta wiwit saking panguraan ngalun-alun bebasan denira tapa pepe tinampi ing pacekiran Gya minggah ing talundak stinggil Binaturata eling deneling bawane sipating sabrang tan kurang suba sitane alon tinata trap silanira pun kisanak gurdaningkang nggih kula tampi sedayanipun lajeng wasing wigati kepareng prapta wonten negari Ngastina menapa wigatosipun saderengipun ingkang abdi matur kathah wonten ngabiyantara dalem sinuwun mbok bilih mangke wonten tumpang suhatur kula duna dungkap ingkang dados unjuk atur kula keparenga sinuwun ngluberaken pangaksama sowan kula wonten ngersa dalem sepisan nyaosaken sembah pangabekti dupi sampun katampi ndungkap kaping kalih wonten sedya kula kaliyan adik kula pun Gurdaningkung estu bilih dadosaken keparenging penggalih badhe nderek nglebur tapak padha paduka ingkang sinuwun keparenga kula badhe nderek suwita DDP wonten negari ing Ngastina dene bilih kula kaliyan adik kula katampi manunggil wonten negari Ngastina wonten bebono menapa pitumbasan menapa ingkang kinarya sarana kula mboten badhe suwaling karya badhe kula tampi sedaya dawuh timbalan dalem ingkang sinuwun mekaten sinuwun
gampilipun kula badhe nderek Suwita wonten negari Ngastina kaliyan adhi kula pun Gur Daningkung mekaten sinuwun. Leres menapa ingkang dados aturipun Kakang Gur Daningkang nika kula badhe DP wonten ing nagari Ngastina badhe swita wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji. Iye. Sampun kula tampi kekalihipun. Namung perlu kula badhe nyuwun lelimbangan. Wonten ngersani Prabu dangu karupun kaki. Rene panguwasa tunggal negara Ngastina iku dumunung ana ngastane Putu Prabu Duryudana. Pun kaki anane mung jumurung monggo kersane Putu Prabu. Anane pun kaki namung nderek marang apa ngendi tetepake dening Putu Prabu Duryudana. Senadyan kula semanten ugi sinuwun kula condong menapa ingkang dados pangandikanipun Penembahan Bisma bawanipun Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.